Nika kersanipun Hadicara boten kedalon rampungipun. Niki langsung mawon menawi jogetan Dumas pripun? Ya. Niki keluarga Kalrejo kersane boten kesesa kesuwen ya ta. Wis diparingi dahar. Nah, nggih. Langsung Dumas manggolone dipun aturaken. Saya hanya ingin mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Kagem teman kekalih. Mas sapa mau? Nggih niki panjenenganipun Mas Ahmad Supriyono. Mas Priyono. Kalian Mbak Ani. Kalian Mbak Ani selamat menempuh hidup baru nggih. Digandeng dulu suaminya biar kelihatan mesra dong. Suatu momen yang terbaik dan terindah. Mas Yono untuk bojo ayu niki Mas kawine piro Mas? Weh. Pinten Mas? 300.000. Murah, Pak. Mau 300.000. 300.000 kuwi yo larang lho. Dhisik zamane sampean piro? Oh, murah 300.000 zamane koyo ngene 300.000. Ning ora apa-apa sepenting wis sah. Ning kono luaran kok. Piro? Ono Wah, rumah samu iki kono kuwi dagangan kok. 50 godi. Wes, pokoknya sepenting rukun ya Mas ya. Wah, luar biasa. Kali rejo kene ya lumayan adoh ya, Pak. Ya. Teman sekolah, Mas, teman sekolah. Lah kenal teng pundi? Teng Facebook. Wah, korban Facebook kaloro ki. Raketan teng Facebook muga-muga nikah sepisan kanggo selawase. Amin. Ora selawase mung kanggo pisan. Pisan kanggo Selawase, ora selawase mung kanggo pisan. Berarti Rugi. sesuk wis ra dinggo. Ya, rugi ya toh. Rugi. Wis openi Mas bojomu toh. Tak jamin lemu sopir bojomu. Ya toh. Nganten-nganten nang guyu api. Yo nek wis seneng atine kok. Lah iya kok sosok. Pedhok jodone seneng ade dhewe. Lho kowe keren. Masuk deh. Ya. Sing cilik-cilik diajakno. Rene medun. Gue juga bareng-bareng. Walah apike kaya bung laboh. Gede nih. Ya wi kita melenuk. Tipluk. Kuwi nuduhake yen to Ayo. wektu iki murah sandang, murah pangan. Cocok susunane ngombe susu bendera iki cocok. Susu apa? Susu bendera. Oh, susu kaleng. Cap Cap bendera. bendera. Nah iki cocok ngene lah nek ngombe susu tajin ya beda neh. Oh, dhewe ya. Beda neh. Iki rene sing cilik iki. Nah iki lho dah. Iki susu bendera di sini. Wah, tapi kuwase cilik dah iki. Kita sentir. Ki yo kaleng ning merke ora bendera. Ya. Umplung. Ora meleke gambar manuk kae Nestle. Sijine cah loro ki lho ya Allah lucu lu tuh. Nah. Sampe esuk kok betah dipacaki koyo ngene iki. Ya kuwi ya susu kaleng ning merke dhewe neh. Iki sijine susu kental, sijine kentul dadi susu kental-kentul. Nek susu kental kentul iki malah gere merke. Kental manis kuwi. Yo kental manis enek, kental kentul. Kental manis iki susu kaleng, dan Ya. susu mbok iki susu kental-kentul. Susu kental. Nek mbok es tuwek ejek 6 yo gak. Endi lah raine kita. Bah. Kowe kuwi kok ya lucu to tok. Iki cilikanku wis ora ngarep betah iki. Lho kok iso? Lah anakku ngerti pakai ngene iki gak kemben opo yo. Semua ploki ya. Padahal Pak niki yo koyo ngene jarian bedino ndek kelamin jarian. Lah iya. Nah, siapa namanya Gus? Cak Bagus. Lah raimu kita. Lah iya. Iki bangone suwesek potre siramu sing gedhi lah. Uga. Sapa jenenge sapa Le? Unyil. Sapa? Nama kamu siapa? Wis penak. Oh, alah. Siapa? Aril. Nah, ya wes. Ki sapa jenenge? Kaya kurune. Apa? Evan. Nama endi, Van? Tane kali. Etan kali, kulon kali, arep nyabrang ra ono wote. Etan gati, kulon gati, ditimbang padha abote. Omahe Aril tan kali. Tan kali. Iki sing nguntuni entek iki sapa? Eza. Kowe iki kok awas bener to? Untung tek bareng ayo ngerti. Lah ngene ra nek untung apa ketok putih make ketok ireng kok tayengen ya. Omahe ndi? Kalipan. Etan kali, kulon kali. Kali. Apa lore kali? Gak duwe kali. Lah kowe ketakoki wong menenge ngusu wae. Ki sapa ki alah ayune. Tak dipluk. Tak dipluk. Tak Ayune ayune. Yen aku kangen karo sliramu. Tak lus-lus metu pipine. ya. Namanya siapa sayang? Rere. Rumahnya mana Rere. Rere? Kalipang. Aku pengen rombokane endi ya? Apa aneh mbok rene? Biasanya ki kacangnya gak ninggalan jare. Oh ngono ya. Ibunya mana? Ndi? Angkat tangan. Iki lho. Sampean? Oh iya Bu iki berarti bapak ya lemu iki ketoke. Iya. Kita nyenengno. Pak Arpianto ne ibuke nggih kewalem. Heeh.
Rere kelas berapa sayang? Oh, TK besar. Wah, ini Alhamdulillah. sampeyan SMA nang ngungkuli gurune. Wah, kita lemu ya Tok ya. Pengen dadi apa sampeyan cita-citamu Nduk Cahayu? Jadi dokter. Dokter. Amin. Amin, pasiennya aja diseneni gak. Ora napa enek dokter nyeneni pasien. Oh, lha iki yang muring-muringno sok kukut sak omah model. Neng sok ben wis mengabdi pada masyarakat. Kowe pengen dadi apa? Guru. Guru. Kowe pengen dadi apa, Le? Polisi. Aku pengen dadi apa, Ril? Polisi. Polisi. Polisi tenan apa polisi tidur? Ya polisi tenan toh, tok. Awakmu njaluk lagu apa? Yuk muni. Muter alon-alon. Lagu kawak kuwi. Kowe njaluk lagu apa, Bu Guru? Malah mencap-mencap. Mau takoki kok. Bu dokter minta lagu apa, Bu dokter? Dangdut. Ya dangdut lah iya. Dangdut ya. Sing Iya, nek tapi- joget dangdut. Ya dikujuke dangdut mosok desel. Maksudnya judulnya apa? Senenganmu apa? Urung ngerti tok, sing penting ku diparingi terus gendangane penak ndek joget. Gak seneng, gak roh judulnya? Gak roh. Kowe judul lagu apa, Ril? Yes. Ya, yes manut Gak nyambung. Iki di- kita iki. di Yuk, pundute penyanyi. Kali ini ada satu artis kembali untuk panggilkan semuanya. Kita panggilkan bersama Yuda Nada. Ada Kali Joko, Sekar Ayu, Digital Shooting Video, Hadiswoto Channel, Antok Liwir Channel, ada Eka Permata. Aku mundur alon-alon mereka sadar aku sapa sing dibutuhke pas atimu kali jodoh. Gulune piye gulune? Asik. Tante Santo siraku. Okonge digoyang ya. Sapa jenenge iki Mas sapa? Ivan. Kene Van. Mas Sarwo nyuwun kendangi mawon. Ah. Ayo. Aman toh gulune, aman ya? Anu, Aman. lalu matur cetha karo Sarwo. Iya Kowe piye? Mas Sarwo nyuwun gendange mawon ndek japek ora digowo. Ayo kendangi tok. Aku mundur alon-alon mergo ngerti aku sapa mung dibutone pas atiku lara. Sirahe piye kuwi ayo. Aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa mung dibutuhke pas atiku. Lambemu iki nek apa to, Le? Aja mecucu. Wis kaya kontol. Nggih tambah. Lambene mecucu. Nyanyi. Malah ngentut. Aku mundur. Ngomong aja, Jal. Ndek iki harapan anu apa ya? kelebihane joget. Pokoknya lagune cocok joget ya pokoknya nyanyi ora gelem. Cocok ya, seneng ora? Heeh, matur nuwun. Lah, Geser sijine Mas Santo. Ini. Iki atur rene. Riris. Aril. Aril. Joget kaya Yopan, iso wae. Ayo, iso ora? 1, 2, 3. Kendange rong muni kok. So. Lah kowe iki yo ora adil iki mau langsung muni aku mundur aku pas Aril lur. Bintang kecil di langit yang biru. Kowe mandek kok sik. Kancane dijekuk. Ki engko siji. Siji. Kene karo joget karo mlebu ya. Ya. Kene, Pan. Duri kene, Pan. Bu dokter. Bu guru sini belakang. Wah, siji ya toh. Cocok iki. Mantep rene lho. Rono ki ngidul. Nah, yuk, kamu pimpin ya, joget satu-satu. Bintang kecil maku yo di langit yang biru mlaku tro. Amat banyak mlaku tro menghias piye to ki? Hop. Hei, Kandhane sing Nggak suka. wir kliwir. Iya, Pak. Kuwi kandhane sing cetha. Engko nek bintang kecil mlaku alon-alon terus nang kono nggone salin. Kathokmu nang ndi nggone meng?
Katoke cendol. Lah yo jupuk nang kono, karo nyanyi Anu, bintang joget kecil. karo mlebu ya, karo nyanyi awakmu joget ngene-ngene karo mlebu aja ning. Saya tak video kok ngarep le. Ayo kowe engko hanyang-hanyang ning nggon engko. Ayo. Bintang kecil hadir langit yang ngapir. Ayo mlaku amat banyak kok ning enggon ae. Kebiasaan angkasa pitok yang enggak suka aku. Kok panggang ngono ae. Kok panggang ngono kok gething aku. Mlaku kowe joget karo ayo bintang kecil adilah kosek kowe biru ayo mlaku amat banyak ayo terus santai menghias angkasa ayo mlaku kancane ya dipikirno iki kancane wis ngenteni ya lho ya. Kowe lagune apa? Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota. Allah. Sik to, aja banter. Sik to, aja banter cuke kaya mangalon-alon ya. Tangane dipasang, mripate mlilik. Iki weden sawah kowe malah. Ibu endi? Ibunya mana ini? Tandur laut koyak ya niki. Ya. Kelingan manis sesemi tak terus kelingan mundur lama kemuyune. Yo. Hei. Kowe iki lho nyapo balik neh. Wis mlebu ya aja balik. Buta kok angel tak kabrak apa-apa. Hei. Balik ya balik. Neh kurangen. Oh alah. Bintang. Oh sogok endol. Salin. Buta kok angel ora kabrak. Giliranmu Bu Guru. Nyanyi apa? Balonku ada di mak. Balonku ada urung kendange urung mulai kok mlaku to. Kendange urung mulai aja mlaku. Balonku. Lah lagi piye to? Kancane rasa mbok batek. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya kok metro merah kuning kelap. Aku enggak suka kok pangga nangis ae. Mangkane toh aku wis ngomong. Video Kang. Video Kang. Oh viral kira channelmu. Mangkane nek ape dadi pengape dimiki dhisik. Ya ngono kuwi dadine nangis ae. Ora nduk Allah. Mbok apane Kang foto kayak pangganti video. Sing banter nduk, madhep MC sing banter. Nah, sing banter. Ora